sembahyang niku nemen perlune. Wong niku sembayange bagus, kelakuane bagus. Kok kok ngoten? Nggih Al-Qur'an niku sing dawuh. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Lah kok misale kula kale panjenengan kok seneng perkara mungkar, seneng maksiat? Ya berarti sholatnya kurang beres. Kulo nanti dijak Habib Taufik sowan teng almar Allah mayarham Kiai Hasani Sidogiri. Waktu niku panjenenganipun dawuh teng Habib Taufik, di sini saya bukan kiai di Tokiri, Beb. Yang jadi kiai itu ponakan saya, Ki Abdul Alim. Saya ini bukan kiai, wong saya sholat tidak bisa, Beb. Kata tirose kiai Hasani. Tuh, kula ngeten, aku iki di. Saya ini sholat tidak bisa. Loh bagaimana wong saya masih senang perkara mungkar? Berarti saya tidak bisa sholat. Rezeki Hasani. Jadi kemungkaran segala macam itu timbul dari hubbud dunya. Raksu kulli khoti'atin. Tendam Rezeki Hasani. Segala sesuatu sing terjadi kerusakan niki wong kok iso rusak, korupsi, maksiat, nyolong, hasud sembarang, sombong, niku kabeh teko cinta nang dunya. Dibalen-balen neng yasane hubbud dunya raksu kulli khoti'atin. Terus disimpul nonton Hasani, indana bib al musolli la yuhibbud dunya. Kanggo buat saya bib, menurut pendapat saya, orang yang ahli sholat dengan betul berarti dia sudah tidak cinta dengan dunia. Waduh, kok cik dukure. Gimana dek situ kiri niku? Setiap periode ana sing nyekel ilmu sir, ana sing nyekel ilmu zahir kiai ini. Mulai zaman singen pun hebatnya Pondok Togiri ini. Zaman Kiai Jalil ini alim ilmu zahir. Oke, usul sembarang wonten pun. Sing nyekel sir waktu niku Ki Abdul Azim. Podo mantune Kiai Nawawi. Kiai Abdul Jalil asale tiyang Warundawa. Abahe niku sadian bola. Sadian benar. Alim. Mboten nonton tiyang Semerap, Kiai Fadil lek boten salah. Dereke Kiai Nawawi niku namine Dahlan Dawu. Ki Fadil iku masih dodolan ngono. Ilmune akeh iku. Lek dijekek di aku dak kira sedeng. Kiai Singen iku saling memuji ngoten. Saling memuji satu antara lain. Ki Jalal niki pahlin. Lah Kiai Abdul Azim niki tiyang Slati. Desa kula mriko. Abahe namine Ki Urip. Pesareane niku wonten Gedek Bloki Subadar niku leri, wonten kepangge, patokane niku Ical, termasuk Ki Tohir barang. Malah sakniki teng lare-lare sing sampe kuburane kok dipaculi kabeh diratak.
niku kuburane wali-wali gedhe. Apa ya tu latim? Niku lek ngidu mboten kenging tidak ngeblak. Kula niku teng bae rakyat kula. Nanti ndindumo. Cek selamat, cek selatine wong kata jin barang asu ngene. Sanjang oleh wis masalah jin dek selati, awakmu ndak usah ndumo. Pokok awakmu ndak enak liwat dek petenge apa awakmu kuwatir diganggu muni aku iki butuhne Ki Abdul Latif beres. Enak kan ndumone ngoten. Ndak usah wirit-wiritan, cocok iki ngeten. Kuwi aku putune ke urip ngono. Dadi dari segi penampilan tiang kali ini isine nggih beda. Menawi Ki Abdul Jalil necis, bersih. Lah menawi Ki Abdul Latif sanane ngono. Kadang kelambine sampe rangkep limo. Oleh nopo dikai wong pingin wong iki oleh ganjaran kabeh ditamal standar. Lawang sido kiri kate dibom London iku pesawat medal kate ngebomi. Nah ya Abdul Latif ditingali ono opo iki? Wah becel bengok-bengok ya Abdul Latif kengen melebet kate kena peluru. Dadi mboten semerep niku lek kate nembaki. Sakana dulinan. Terus ngoten. Lho jaman iki Hasan niku sing nyepeng ilmu zahir niku Ki Abdul Alim, sing nyekel sir ilmu sir niku Ki Hasan. Terus ngoten. Dokirine. Mangane gedhe barokahe.